Ingkang kawula hormati Sohibul Bait Bapak Hari selaku pemilik bengkel mobil Alfi Motor, mugia tansah kuatah paringi barokah manfaat, amin. Dan ingkang kawula hormati segenap jajaran pengurus Safari Maulid setunggal ewu sekawan atus sekawan doso kansal hijriah, hadirin wal hadirat jemaah Safari Maulid rahimakumullah. Ingkang sepindah monggo kita unjukkan rasa syukur dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah dhateng kita sedaya, sehingga wonten ing dalu menika kita sedaya dipun takdir makembal wonten majelis Safari Maulid setunggal ewu sekawan atus sekawan doso kansal hijriah hari ke-53 bertempat dhateng Dusun Sukosari, Desa Kuangsen, Jiwan Madiun. Khotibul Majelis Bapak Hari. Bapak Hari. Saya perlu sara-sara berbahagia meringati wiyosanipun junjungan kita Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi boten warul kanthi boten aral punapa punapa pramila monggo raos syukur kita ikrarakan raos syukur kita bikulina hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kokale selawat sholawat salam mugia kujuk dumateng junjungan kita suri taulidan kita suri tauladan kita Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikauli Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya keluarga kita khususan sedaya ingkang hadir menika benjang dipun akeni dipun daku dados umatipun Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonten mriki kawula minangkani pranata adicara keparenga maosaken susunan acara ingkang badhe kalambah. Adicara ingkang kos pindah inggih punika pambuka. Adicara ingkang kok kalih inggih punika sambutan-sambutan. Adicara ingkang kok tiga inggih punika wonten kitab Maulid Simbol Durar. Adicara ingkang kok sekawan inggih punika Mau'idzatul Hasanah. Lan adicara ingkang kok gansal inggih punika doa saha penutup. Moga acara Safari Maulid wonten dalu menika kita bikak sesarengan kanthi wonten Ummul Quran. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah wa nawahu abauna wa aslafuna wa syuyukhuna wa rijaluna salihun wila hadadin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Mugi-mugi kanthi wasan sholatul fatihah kula wau acara dalem punika tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita lajengaken acara ingkang kaping kalih inggih punika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang kawas pindah inggih menika saking Sohibul Bait dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mahsusin Mukhtar saha panggenan kawula semugaaken. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim.